Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah. Niki wonten jamaah ingkang tanglet kepingin semerap sing sakbenere mayit nika ten lebete kuburan meniku lan apa lak ngoten nggih. Nah niku nggih niki ingkang ditangtetaken tiyang sing pun pejah ten makam kuburan umum menika. Lah niki ingkang panjenengan tangletaken tentang tiang ingkang pejah boten dalam keadaan husnul khotimah, boten dalam keadaan iman dhateng Allah. Lah menika nggih. Tiang ingkang pejah menika disebut mayit sing ditanam ten makam umum menika. Mongko teng lebet meriku mempertanggungjawabkan selama dia masih hidup kehidupannya di waktu nggih tasih hidup menika. Lah niku nggih setelah pecah ditanam ten meriku bertanggung jawab apa atas yang dia lakukan sewaktu hidup menika. Lah niku mokoh tiang ingkang pejah niku lek mboten beto iman, lek mboten husnul khotimah, nggih tempate ten mriku. Ten lebete kuburan meniku, ten lebete tanah niku. Mempertanggungjawabkan semasa hidupnya di dunia menika. Lah niku tersiksanya dia karena sewaktu hidup tidak menjalani keimanan kepada Allah, termasuk meninggalkan sholat. Lah niku tersiksa dengan dirinya sendiri. Karena sang mayit ini sing panjenengan sampean tangletaken mboten ada jamaah, mboten nyesat-nyesataken tiyang, namun pribadinya tidak menjalani perintah kehendak Datuwah Ar-Rahman Rahim menika. Niki termasuk ilmu ma'rifatullah. Datose mboten dipindah ten pundi-pundi. Ya tetep ten lebetan kuburan niku mempertanggungjawabkan perilakunya semasa hidupnya. Dados tasik dereng. Lek tiyang ingkang pejah mboten nggadahi iman meniku selama hidupnya mboten nyesat-nyesataken tiyang. Mboten disiksa oleh para malaikat Allah menika. Satose tasih disiksa kalian perilakunya sendiri. Lah niku nggih. Panjenengan niki tanglet ilmu niki mboten enten sing saged njelasaken bertahun-tahun sampai panjenengan pun gadah putuh menika terjawab ten mriki. Rono nggih niku wau jenengan singen tangletaken sing sampean tangleti mboten ngalami mung sekedar olehne maca mung sekedane oleh belajar nggih menika akhire nggih batesane tulisan. Lah niku moko enten sing namine kitab laku diri ingkang didadosaken saksi bahwa sesungguhnya di dalam kuburan niku wau tersiksa dengan perilakunya sendiri semasa hidup di dunia tidak menjalankan atas perintah Allah. Lah niku nggih monggo panjenengan niki pun semerap mudah mawon ilmu ma'rifatullah ingkang panjenengan lampahi niki nggih monggo lek semerap ilmune nggih sampean kudu nggadahi istiqomah pun percados kalian omongan kula niki. Tapi panjenengan kula paringi dalane untuk saged semerap untuk dipilih Allah menjadi kitab laku diri termasuk dados saksi ingkang mayit-mayit ten kuburan umum menika disiksa dengan perilakunya sendiri. Lah ngoten nggih mudah mawon niki panjenengan cek semerap. Niki panjenengan mboten ngalami tapi panjenengan kula paringi ilmu ma'rifatullah niki tentang kehidupan sehari-hari pun panjenengan.
Kersane panjenengan boten ngendeng, boten brodoli rambute panjenengan tentang keimanan dhateng Allah. Maka meniki panjenengan tasih urip pun saged ngrasakaken pun diparingi ilmu dhateng Allah melalui sampean mimpi. Sami niku kalian mayit ingkang sing di alam kubur niku wau. Mung bedoe niku mayit pun pejah. Lah niki mboten, sampean sesungguhnya pun diparingi. Ibaratipun ilmu niki nggih mudah mawon panjenengan mimpi. Kersane mboten serius, mboten sing yok napa, kersane panjenengan nerami ilmu makrifatullah niki gampang-gampang mawon. Ibaratipun panjenengan dalam keadaan susah. Wis ngeten mawon, panjenengan gadahi ampilan yatra. Basane umume sampean gadahi utang. Lah niku sing gadah yatra niku wau nagih ten sampean. Kenyataanipun sampean boten saged mbalekaken yatra niku. Sehingga panjenengan niku berpikir kepanggih tiyang singitan. Akhirnya panjenengan niku wau dalam pemikiran sampean terbawa sewaktu panjenengan niku tilem. Ah niku nggih. Panjenengan tilem. Fisike panjenengan tilem, fisike niki sampean tilem nggih. Lah niku akhirnya panjenengan niku wau krana pikirane terbawa dengan ketakutan, akhirnya sampean pados diuber-uber tiyange niku wau nagih ten panjenengan nggih gambaran mawon kaya mbeta napa, mbeta nggih ibarate mbeta parang, mbeta gepuk, mbeta napa, panjenengan mlayu-mlayu. Lah niku inti ilmu niki mudah mawon untuk dimengerti. Lah panjenengan mlayu niku nggih kan niku mung mimpi. Mung gambaran mawon. Akhirnya panjenengan nggih mlajeng saking bantere, saking nggih wedine akhirnya sampean niku wau menawi mlajengi mimpine sampean kecemplung sumur, menawi panjenengan mimpine niku wau tiba akhirnya sampean sampai jatuh dari tempat tidur. Maka fisik sampean merasa sakit. Lah nggih niki wong nggon mimpi gak temenan. Tapi iso melukai, merasakan fisik ini kesakitan dalam keadaan mimpi. Lah niku wau sami panjenengan. Sesungguhnya datuwah menika guru kekal abadi sejati. Namung panjenengan ngaos ngalor ngidul mulai perawan, mulai bujang sampai bersuami, beristri, sampai nggadahi putu mboten ngertos ilmu. Kenyataan mriki mung 5 menit sampean saged nerami ilmu yang sesungguhnya guru sejati menika Allah Datuwah Ar-Rahman Rahim. Nggih, moko menika panjenengan napa sing mboten dingerteni monggo sampean tangletaken. Insyaallah tiyang bodho ilailo niki tanpa pendidikan yang terus tanpa nasabe kiai-kiai menika kenyataane kula tiyang bodho sing mboten ngerti napa-napa niki saged ngeten niki nggih Allah ingkang semerap sinten sak benere kula nggih tetep kula niki mawon ngoten mawon nggih. Alhamdulillahirabbil alamin panjenengan pun semerap ilmune bahwa di dalam kubur niku wau nggih kados tiyang mimpi. Nggih, tetep enten fisik ingkang dados saranah merasakan kesakitan. Apabila tidak melaksanakan perintah-perintah Allah, ilmu ma'rifatullah menika saged dicapai dengan istiqomah. Cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.